Lia. Kayak dulu aja. Sudah kelompokan? Sudah. Ayo tuh. Yuk. Heh, lagi mau kie ya? Iya, kie ha. Ya wis, kiye mbok. Maksudnya apa? Kiye kok. Barang apa sih? Damel tugas bahasa Jawa. Oh ya. Nggih. Heh, wis rampung iki, Mbok. Ayolah jajan. Ayo. Wis disipil. Hel, warungnya sing ndi sih? Ayo, dolanan iki. Ya wis yo. Yuk. Oh, badai mundut. Mbak nopo?